gambar watu kuelan pisan kaya kacang lajang dilali genang gerkeringan bapak ade ambiye sarang ibu rohayati kedi minangkane mama mimi melati dewe tuan rumah dewe sampun kelalin sarang minangkane mimi asyik kedi sedulure majikan dewe supandi mama empat wong jimpret sampun kelalen mama sapitri sampun lali mamane api pekedi mama iki kang mirengaken tetek karang rempangan aja lo kita belarang gugun mamae pikri aja kok lalen mama raksa bumi jarong mama raksa bumi jarong ya kedi jambu alas jambu kamuni lawas lawas barengan mani rohayati kedi sampe nyaksini dureng dewa keleduk moni ketiga duduk sana duduk sadur dureng dewa keleduk moni ketiga wong seduluran mimi melati mama melati kedi sing dijaluk kaca kalalin kaca di pasarean nyandang asing kaya apa sesepu jarum duduk sana, duduk sedulur, duduk raya, duduk kadang. Irang-irang mererang ken, uga nekang karinyawa. Bapak dek leku. Mimi pikri sing Noksri, mimi Noksri sing bayari. Mimi gugun, kakang omate kedik sing ekseni. Ayana saya kedik, aja lali. Mama ii ngegadi. Mama yang api pah, aja lop lali. Mama sapi seni mama sapitri sing bayari sarang aan ale gedi aasupan di mama ikan wajin kedewe mimine asyai gedi
sedulure majikan aja lali. Mamane melati dadi, mimine melati aja lali. Pake kara marantanya aja lopi kabe harapan. Kudu sedulur